Hai pemirsa terah glogok jaran. Kabeh iku glogok jaran ya to. Lek sainem iki ya butuh pijet tenan, ora nek sing jedus mijeti. Kaya Bayu Samudra Glegok, terus kaya cah jarine Wates Kediri. Lah kalian iki lho tenanan ora mijet engko sanane bayarane njaluk iclik. Ya kaya Mas Demit, Andi Demit Glegok iku mijeti aku kan ora njaluk opah, ora njaluk opah duit, ora njaluk ngiclik, ya ora demok-demok, ora grepe-grepe. Lah kalian ki pengen nganu karo aku paling modus. Modusnya apa? Engko ngajeng, engko ngene jenget. Lah manuk mek sak jempolane engkres podokan. Jan bang bayi. Dono nantang-nantang nem, ayo tak pijuti, ayo begini, ayo begono. Yo lek aku adohe bang bayi. Lek aku adohe bang bayi. Podo sing arep pijeti, sing arep ngene, gratis nemono gratis tapi bare numpak ndelesep komburi. Lek mek gatele mek alah ndeke ora bakal nyampe lek komburi. Tenan ra bakal nyampe. Kok rumah saku bang bayi. Aku paling seneng dipijet bolo. Paling seneng dipijet. Sakjane aku ki ahli mijet juga. Ahli mijet tapi sing urat asli ya to. Duduk veli cah iki tenan. Duduk veli. Asli urat itu maksudnya urat kemaluan. Angel ngomong arep ucap. Maksudnya ki asli urat ngene-ngene iki lho. Duduk asli urat veli ya. Iku yo ahli urane sing ngrasakne mbuh sapa tapi aku ki lek kentu gak asik ki loyo arep kentu neh. Orang kentu ki sing asik ki sing nyeni gitu loh. Aku lek urung nemukan wong sing dijak kentu asik nyeni. Kok kentu cek gradakan. Aku itu paling gak seneng ya. Kentu intine gini, iclik iku ya cah ya, numpak iku ora iso nggih seradakan gradakan. Aku wonge memang luke koyo kasar ya maine. Tapi asine yo nggak suka dikasar juga lek kendu. Nggak suka dikasar juga nggak seneng, tapi yo gradakan itu nggak seneng. Langsung main saka itu nggak seneng. Senengku itu slow motion, menikmati, terus intinya iki enak kayak gitu. Jadi ini kena dirasakne tenan veli ku mau. Tapi lemek gruadakan serodok kesek bread lebih nggak suka aku. Karena aku itu seneng iki ngeliak gitu, ngeliak alon santai tapi yo ora sing alon ungu enggak. Lebih piye amprine cilike padha penake ya to. Sing veline penak, sing babuke ya penak kayak gitu. Intinya kayak gitu. Enek ndek ini sing viral ndek bantaran sebuah kita sing udo iku asine bocah pedhot. Ngene tak upload nang Facebooke cangkeme ngene, nutupi tulisane ya ora oleh to di anu blak-blakan kok dadak rumah saku. Saiki iki wong iki udo nang tengah orkesan krisis moral lah ngene. Lah wong pemimpinmu krisis moral, rakyate njaluk full moral iki piye? Piye? Yo renek to. Ayo kabeh pejabat krisis moral. Kok dadak rakyate arepe nganu njaluk full moral. Lah wong anane rakyate stres mergo pejabate ora akur. Siji ora akur, sing loro ora adil ya to. Jarine makmur dan adil, makmur telek akeh korupsi ya Indonesia iki. Korupsi apa? Lha koyo rakyat ngene iki mending korupsi kelamin ae sadu. Arep korupsi dhuwit ora ngerti dalane piye. Ya sing dur-duran kuwi. Ya lek rakyate morale amoh bejat, ya pemimpinnya nanti ngurusi moral rakyat ora. Wong moral diurat-arit kok. Wae mangan wareg ora iso. Timbang dari gila ya to, mending gendeng ae. Wong enak lho gendengi to. Kentu pancen enak. Apa ngeler kelamin iki pancen enak. Lah ngapo? Lah wong ulama-ulama sing menyandang kiai gus-gus sing ngeler kelamin. Apa meneh sing
ora ahli agama. Sing ngerti agama cabul apa nek sing ora ngerti agama kaya Sainem. Memang aku tidak mau mengerti, tapi aku ngerti caranya menghargai orang lain gitu. Tentang ngeler kelamin, mending ngeler kelamin daripada nyandang ulama, nyandang ustadz, nyandang kiai tapi bejat. Takon didi to merembet to kentu-kentune.